Ujung jari palang randane kang lepas
Yes. Wanci bangun iki terus kadulu mabar cahya mingat itu bil nyata saknya tani sanyata iya mati wetene tansah kebedak tansah mesem angguyu wong ayu nyaketa nuli timbang amung lelejo latien nonot yoyo cendak kemang sirah mas Gandha arum cepaka mulya sayakti ingkang karya usada sarwa purwa tunggal basaning baskara miwiti sedher sindening prayoga Atur giaran. Nuwun para kadang pamirsa sutresna bedhaya. Kagung wiwah putri ingkang kinurmatan. Ngaturi sugeng siang. Saha sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng. Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Keparengga ing siang menika Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala badhe nedahaken salah satunggale cariyos pamundutan ingkang mawi era-eraan Joko Kendil minta kawin. Dalang sarto pedapuk katindakaken Roko Mas Anom Suharyanto, asisten sutradara. Ingkang dipun tindakaken Adi Mas Eko Pranoto. Ewon dene pangeprak. Ingkang dipun tindakaken Bapak Suharti. Sadere pagelaran kita kawiwitan badhe kula aturaken para paraga ingkang managani cariyos ing siang menika. Gelir sepisan wonten ing Kadipaten Parangkencana. Hadipati Tejo Baskoro ing siang menika kaparagani Raka Mas Andi Prasetyo. Hadipati Tejo Lelono kaparagani Adi Mas Eko Pranoto. Ewon dene prajurit ingkang dipun tindakaken seniman Bagus Wahyu Manggolo. Gelir salajipun wonten pertapan Toyo Arum.
Resi Pramujo kabaragani Bapak Begek Ari Warsito Seriasih kabaragani Nimas Menik Widyawati Wasiageng kabaragani Adimas Beguk Wilianto Pramuji kabaragani Adimas Kundi Asmoro ewondene para siswa ingkang dipun tindakaken seniman Bagus Wahyu Manggolo. Kelir salajengipun wonten ing Kraton Tanjung Anom. Prabu Sindunegara ing sia menika kaparagani Rakawas Agus Plompong wondene Siti Kumbini kaparagani Mbak Ayu Sri Poncowati Resi Praboto saking Guwa Mayit kaparagani Rakawah Judek Prakoso Tenung kaparagani Adimas Abdul Sutopo Joko Kendil kaparagani Adimas Abi Rojali ewondene Cahya Purnomo ing sia menika kaparagani Adimas Bagong Sutrisno. Kelir salajengipun wonten ing Kadipaten Medang Kawuryan Hadipati Purbanegara ing sia menika kaparagani Rakawas Anom Suharyanto Patih Tameng Yudo kaparagani Rakawas Bagus Suyanto Widyaningrum kaparagani Nimas Uut Sutriana Widoningsih kaparagani Nimas Tata Wulandari Widowati kaparagani Nimas Diah Maharani Widosari kaparagani Nimas Atun Sagita ewondene widoning tias ing siang menika kaparagani Nimas Sikimbul Mutiara Repat utawi dagelan ingkang badhe libur manah panjenengan sami panjenengan badhe dipun libur trio Pela Wahyu Manggolo katindakaken Cak Sendor Adimas Rokim sarta Bapak Mogol ewondene emban ingkang dipun tindakaken si Ciuk Arum Somplak kabiyantu Siswak Indah Kalola menggah mekaten para kadang pamirsa sutresna budaya para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika kita sagotrah saking keluarga ageng paguyuban Ketoprak Wahyu Manggolo namung ngaturaken sugeng lenggah sugeng hamirsani ngantos titi paripurnanipun pagelaran wasana sugeng hamirsani nuwun nuwun nuwun.
kandrong-kandrong kapan rena wengi tansah kandrong-kandrong dasar kepara nyata kandrong-kandrong tumatine kemakmuran. Kandrong-kandrong kapan rena wangi tansah kandrong-kandrong dasar kepara nyata kandrong-kandrong tumatine Tuangkin klo lengkap merasa bawa dan ngersu menjenengan kamas aku mundur papan tanda tinggal matur kan saya Yesto akan jauh Lono Mas tinggal matur ya. Rawalan angin kulo nampi balas tinipun Kang Mas Adipati. Kulo negem pinangka dados jimat paripit mugi mugi handayani angin kulo ngesui wonten Kadipaten Parangkusumo. Kula kanthi kuwi rih ning pepak kawula ana ing Kadipaten Parangkencana kang lagi sumepun. Yes saken niki. Ana ing Kadipaten Parangkencana. Anggon mung ngaturake sembah petindak tombo mung puja astutiku kebak tampanana ya. Sangat anggen kula mugi dadosaken jimat kula. Rih ning duluna paring dawuh marang kowe-kowe kabeh lenggah Kang Prayoga. Bali marang Kang Slira Yayi Tejelon. Kang Mas Adipati Tejo Baskara niki. Pun kakang pancen nalika semono
paring ngayang ibran marang jeneng sira keng pinangka sowan ana ing Kadipaten Parang Kencana Jalaran pancen ana kawitan. Kang Mas. Sahrene wedal meniku kula sampun tinangkin marak sowan wonten ing ngersa panjenengan. Menawi wonten bab ingkang panjenengan badhe andharaken mligi kagem kula. Monggo supados boten tumangsuh anggenipun kula nampi Kang Mas Hadipati Tejo Baskara enggal paring sabda Mas. Kaya ngono. Lho nggih. Yayi, Lho nggih. wingi bengi pun kakang kuwi munggah ana ing sanggar pamuksan. Pun kakang entuk wis ing Jawata kang dumeling. Kalamun Kadipaten Parang Kencana bisa kuncara sundul ing antariksa. Kalamun pun kakang kuwi enggal palakrama. Nanging Lho nggih. ya Kang Mas. wanita sing nyocoki marang rasaku kuwi ora putraning Narpati, ora mung sak endang sutaning pandhita, ora ana liya Sriyasih saka Padepokan Toya Arum. Kuwi besok sing bakal junjung asmaku pinangka pengayuman ana ing Kadipaten Parang Kencana. Pindho sinamber ndelap sasampunipun Kang Mas Hadipati paring dawuh menawi badhe ngayunaken salah satunggal wanodya pinangka dados sisihan panjenengan. Iya, Mbataning praja wonten ing Kadipaten Parang Kencana. pancen kaya ngono. Nanging sasampunipun Kang Mas Hadipati kandha walaka wanodya ingkang badhe panjenengan kersakaken minangka dados garwa nggih jatuh karwa panjenengan Ya. menika Sriyasih saking pertapan Toya Arum. Napa Kang Mas Hadipati menika nyemu kalian kula? Sik. Kang Slira matur kalamun pun kakang nyemu marang Kang Slira. Leres Sik, kok bisa pun kakang nyemu ndakwa nyemu. Dasarmu apa ae? dasar kula ugi maton Kang Mas. Ngatur pirsa menawi sak sampunipun kula kajumenengaken Hadipati wonten Kadipaten Parangkusuma. Ya. Kula wedal menika ugi dereng anggadhe sisian pinangka jangkep anggen kula ngesuhi wonten Kadipaten Parangkusuma. Alaipun para kawula-kawula kula saben dinten tansah rerasan gadah pengayoman ingkang ambek adil para marta berbudi bawa leksana saha wicaksana, nanging emanipun saben-saben kula kaadhep peranganipun para nayaka lan nayakaning praja wonten ing Kadipaten Parangkusuma. Pendhapi Agung Parangkusuma kados dening glagah rerayungan. Sedaya kala wau awit kabekta komplangipun dampar kaprameswarit. Saksamunipun kados pekaten kula nyesep pawarta. Munggah gunung medhun jurang bebasan. Saged lono anggen kula ngesuhi wonten ing Kadipaten Parangkusuma menawi kula dedaupan kalian wanodya kang sesilih Sriyasih yoganipun Bapa Resi Pramuja saking Toya Arum Kang Mas. Weluk. Yayi, Nggih. dadi Kang Slira uga melekake garwa marang Sriyasih. Kados mekaten. Pun kakang nyuwun kanthi sucining atimu. Aja mbok bacotake anggonmu tresnani marang Sriyasih merga apa? Kuwi mengko bakal pun kakang pundhut garwa pinangka garwa Prameswari. Kuwi seneng bocah wadon ndi? Mengupun kakang bakal notok nginang jambe suruhe waton siji, aja Sriyasih. Matur sembah suwun. Menawi Kang Mas Hadipati menika migatosaken kalian urip. Nanging katuran pirsa Kang Mas. Sak suripipun Kanjeng Rama Swargi. Panjenengan pinangka badal wakil kula. Nggih sampun anggep pinangka tiyang sepuh kula. Iya. Menawi kula bali dedaupan kalian salah satunggal wanodya, sinten ingkang dados wali kula? Kejawi mboten panjenengan Kang Mas Hadipati. Dene pancen aku. Mila saking menika Kang Mas, wanodya ingkang ndadosaken memanen manah kula
dados pepujanipun ati kula mboten sanes namung sriyasih sinasa jagat menika digelar ombo. Werangane wanodya ingkang endah sulsiyang warni sinasa kacek sithik kemawon menawi mboten sriyasih kula mboten badhe palakrama Kang Mas. Yen ngono kapan dikalo mboten bantu-bantu. Tan bentenipun panjenengan tiyang sepuh boten saged kangge tulung. Apa? Oh, tua-tua kok boten gadah isin. Isin nggih. Nuwun sewu lho nggih. Panjenengan niku pengayoman panjenengan ugi sesembahan. Iya. Lho kok badhe bentak sirah. Badhe cecokran namung perkawis tunggal. Mergo sing wong tuwa iku ora kena kanggo tulodo. Ah, kedahipun boten ngaten. Lah kudune Panjenengan kekalih sarang-sarang sowan wonten ing Toyarum. Saperlu nglamar umpami panjenengan ingkang dipun tampi, panjenengan ampun rute ing Benggalih. Iya. Kosok wangsulipun kados ngaten. Yen pancen kaya ngono, aku condong aturira. Mula kanthi kuwi esuk-esuk toto-toto tumuju Padepokan Toyarum. Lamar nggo bonus Anda ayo ditebake. Ayo, monggo. Bagus. Oh, tak kira Agus. Ora. Aku tak takon apa iki laladan Padepokan Toyarum. Menika leres. Nggih. Dadi bener iki wewengkon Padepokan Toyarum. Niki wewengkon kula Toyarum. Yen ngono, doke omahe Bapa Si Pramujo sing ndi? Mangke rumiyin ah. Iya. Kepanggih nembe sepindhal jenengan mau wantun ajeng minggah wonten Toyarum. Panjenengan niku sinten? Apangkan Bupati. Asmanipun Tejo Baskara. Tejo Lelono. Liyane pundi? Parang Kendana. Parang Kusumo. Oh, parang-parang begini mau niki. Jenengmu Halo sapa sapa? kowe? Lo Pramuji. Pakoni di. Pramuji. Kowe mau kondo yen to ana ing Toyarum iki wewengkon. Nggih. Yen ngono aku bisa ndakwa yen to kowe siswane Bapa Si Pramuji. Leres. Mula suwi Pramuji. Nggih. Kenane adoh saka jangkaku aku pengin mangerteni beneran orane yen to ana ing Toyarum kayak ana wong wadon kang aran Sriasih. Leres. Nang, Wonten. ayo. Ampun nggih. Lo. Santai rek kok. Aja nganggur. Kabar iki jare ayu tenan ta? Wonten namung ayu. Lah Mbajul, Super ayu. tegese super ayu. Sak dhuwure ayu. Ayu isih sak dhuwure ayu. Tumpuk. Nggih. Kados nikan Salindri. Wah. Weh. Kaya sapa? Nikan Salindri sing bar mangan kene lho. Yen ngono pedhingane ceklek ora tugel. Maksude Cendhek ning trembel-trembel. goyangane niku. Ayo tenan. Nggih. Tenane karepku aku pengen kelamar. Lamar. Sing selamat jenengan. Aku lan kadangku. Mengke nek
daksaken benak sirah. Lho kok iso? Lah doyoyan sing Ora ditampa. kabeh wis ana prajanjen. Ngoten. Kalamun kadangku sing ditampa, aku pinaka penderek. Nuwun sewu. Kosok baline, ya. Nggih, kula teng mriki sampun dipun utus Bapak Pramuja. Apa ben njaluk iuran? Iuran donasi. Sinten kemawon boten dikeparengaken mlebet wonten Toya Arum. Lah umpama aku basut. Niki dadi pepalangipun. Siyaga ing karya dalan rencana satriya lelana sang kura-kura wadya koteleng gomoro wadya siyaga ing karya dalan rencana satriya lelana wadya kura-kura wadya koteleng gomoro wadya siyaga ing karya rencana satriya lelana